Apa aku nek kagok gesi gesek? Aku suwe banget lho, Ges, ra pethuk kowe. Weh, aku ki kiko... ya. Aku angger ra pethuk kowe angger pethuk kudu. Ora <laughs> tak untel-untel, wong modelmu wis ngluntung lho. Kok dadi untel Yo malah sing wis ngluntung ngene iki aku tenan aku mula mau bengi kok aku kok ngimpi ketemu Joko Tarub ya. Aku taru pethok. <laughs> kowe iki yo kok Joko Tarub lho ngono lho suwe banget aku ora ketemu karo kowe guys bareng ketemu kuwi wah atiku deg-degan lho aku mau deg-degan Dik Dik deg-degan jantungku deg-degan kandhani aku anggere roh kowe bareng kowe weruh murongesmu lho senajan ini ning konsisten, Bro. Lho, konsistene priye? Lho, aku ketelahir ki lho wis mrongos. Ngati gerang ngene ki mrongos lho. Oh. Lah kira gejebles apa ngono lho. Gejebles utungmu ngono. Wong <laughs> cene gawan bayi ngene kok. Eh, lah wong bayi kok ka ya kaya wong. Wong mrongos sedengan bagus elek ayu, mm -hmm. cukupan. Iya. Yeah. kuwi awake dhewe kudu patut. Lah awake dhewe landase ning ndi? E ya ya ta teko di ndi ta? Lah awake dhewe iki Oh iya ya, mosok tangi turar ora golek rai ya. iya, ulane kuwi. Angel men omongan karo kowe saiki. Laku lo, aku anyel aku pancen wis tak Kapan aku kepethuk dia? Wah. <laughs> Tenan ae. Nah, maksud yeah. e kene lho Yu, maksud e. Piye? Robongan komplit. jas tangan sak sikile ngono Oh iya. Heeh hmm. ngapa? Lho, lek nyambut gawe? nyambut gawe. Lah kowe iki kandha omong ngnyambut gawe. Oh, nyambut gawe. Hmm. Wah, suwe ora bareng pethuk. Wah, mulo aku mau ki wis kenken lho. Ora sabene. Kok ngeti ngerti arepe budal iki lho. Aku wis nang garasi lho arepe ngetokke motor lho. Ma Tuaar. Apa? Tabraan? Eh, tabraan apa? Lapa deng? Dia... Lubuk kok. Oh, rupang saku. Aku kiyo ngono loh. Wah, kok dengaren to Aku kiyo harpo pye-pye. sing tak impen ke kok malah aku mak bedunduk-dundang. Tak kereni. Weng kok ketemu karo pacarmu sopo. Oh, ngono lah. Eh, tak incem suwe loh, geng. Wabih-wabih yorak rosa toh. Oralah, umpamu negaduk noh, na ipe pura teratapan. Kok iso pacar nih loh. Orang unu kok naifet ratapan nih, apa aku ini pedos, ngono apa pilih. Kok ngaku ini ya cantik, model sing singkoyong ini, apa saiki eneng, ora eneng. Oh. Kau ini, kau ini menggarek pena loh. Aku mbok pek bojo, apa kau tak pek loh. Kau pena toh. Eh, paduai, orang ini pilihannya ini. Lha pilih toh. Apa mau pilih mau? Kau tak pek bojo, oh. Oh. apa kau ngepek aku loh. Kau tak pena Nggak. toh. Lah iki so. so keracunan lho. No. Lah kowe racun. kok nepuke preyo eto susu kadal luar so. Kowe <laughs> iki kok iso. Kowe tak cekne nggon bebek pompreyo waduh es payet Mas Bogang ngono lho. Kowe iki nek karo aku mesti selalu sia-sia. Kowe iki mbok yo aku ki jane wegah lho. Jos di pacokke ka lho Bogang pen aku ki jane gengsi. Aku ki jane oh, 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 oh. tak mau. Wah, wow, padha kaya gapura kok. Wow. Gen Ora oh, aku ki mung mesake kowe, tinimbangane kowe iki kok ora ana sing cukup. Lho, eh, ora oh, eh, becik. Tak nge... sik ta. Kok ukup iki padake ke srintil ke nimb... opo piye? Gese timbangane kowe iki ora ana sing ngepek bojo lho, oh. ra nek tak openi to. Lho. Eh, Ngene mongi. Ngene tak ngiringi nene. Nge nek ngrebug masalah ngepek bojo, iki nge dhewe luncas patang sasingkas. Lah ngopo? Kowe siap sapa? Apa? Kowe dagangan ngono lho. Jo lewo siap Bu Intit kae. Oh, aku pilihku kowe kok jo lewo. ngopo? Aku pilih kowe iki dhuwur ora, cendhek ora, lho. Sedengan. Lah ya sedengan. Oh, Bagus ora, elek ora? Ha ah, kuwi. Cukupan. Cukupan. Wow. Merongos ora? Piye oh. ya? Ya ya tetep merongo sing dikandhani. Aku ki ya tetep sing tak gandrungi kuwi kok. am-am urun e. kuwi ae. Oh, sembok rebuk merongose to. Eh, kowe merongos ning ganteng anggere guyu no ati ku mak no. ngono kuwi lho. Atiku wis ra karmu kan tatam tatam Ngono, lagi guyu ae mak ya. Lah ku pomane mlengeh no prasemaput kowe. Pokoke <laughs> wow, aneh lho. E. Wong ur perkara guyu e kui... kowe. Ya ora ngono wong pancen kowe iki wis ginaris dadi bojoku mbok menawa. Lah kowe nah, tak karek kepenak pengen opo sing atos-atosan apa sing, atos apa sing empuk. Wa to Ora nek empuk-empukan aku iki ya jenenge wong jenenge calon bojo ya setia. Ni janjine sidi. Arepku aku tuek ning aja antemi. Lah ngopo ngantemi? Lah yo aniaya aku. Lah tak KDR. <laughs> apa nah, padake wong iki aja kaya ngono kuwi. Yeah. Wong bakal bakal wong yen anu nandur kuwi bakal ing hmm. Nah, ya, apa apa dilakoni kanthi di ikhlas, kanthi sabar. Aku yes. kandhane aku yo sabar kok Mas, karo arep ngepek kowe iki kandhane aku. Jangan <laughs> aja lucu-lucu diguyu Devi lho. Kok diguyu Devi kok? Jenengane sama... lho. <laughs> Nganti jungkel-jungkel kok Depi, Depi, kowe mau diceluk karo Bang Miun. Wis oh. cacet-cacet e kok. Oh, lah terus dungang. Eh. Ya barengan ojo buleh iki Jawil wengu kok. Oh, Jawil lagi mengu. Oh, kowe budak kowe. Waalah, <coughs> buk cetake kowe iki kok. Ora gedah. <coughs> Ning guyu ngantek. Ya yo. Sing jenenge wong guyu kuwi ngefreshke pikiran. <coughs> mm. logake urat-urat saraf. Ya. Hmm, ning yo nganti nemen-nemen. Lah ngapa kok? Bablas gendeng. Hmm. Kagok kuwi lho, saiki senenge leret-leret. saiki wong saiki umur kaya aku barangki iki kudu anu kesehatan, oh. mangane dijamin bangsane sayur-sayuran. Nek wingi ora neng sayur, dak neng godhong kelara, sa godhong pring, ana neng godhong apa-apa tak pangan dak wingi. Eh, eh. Lah kowe iki ngono apa piye? kon mangan kon mangan godhong-godongan. -na. Nah, sing jenenge empat sehat 5 sempurna, ya to. Heeh. Uh -uh. mangan sayur. Kuwi uh -uh. ya penting, ya perlu. Neng ora terus bendina. Mergo apa kuwi kok efeke asam urat. Eh, paham. paham. Nah, ngono. Asam urati no? sakit sikil, sikile sakit. Kuwi akhire mlakune iki jimpeh-jimpeh ana tahe. Kuwi nek sing asam urat. Asam urat. Aku lho wedi kena gula to. Ku nah. aku terus anggon esuk, senam. Lah ngene lho. senam ki penting. Heeh. Nah. Kuwi kesehatan kringet. Jen meripat barang kuwi sempurna. Jare nek gulane dhuwur ki kan rabun. Oh uh, iya. pola makan sego. Hm. Sega kuwi mengadung gula sing paling tinggi. Eh, He... paham kowe? Paham. Nah, lah. Sego, Aduh, uh -huh. gulanya, sego, uh -uh. tinggi lha kuwi mangane sego apa karo munggah? Waduh, angel iki. Maksudte, kadar gulane sing ninggon sego kuwi mau lho. tinggi. Tinggi uh -huh. lho. Lha iki sing tak pangan sego kok tinggi piye to kowe iki? Sing tak pangan iki sego beras ora kok tinggi. Maksudte? Maksude kuwi nggon segone kuwi. Heeh. Uh -huh. Kuwi enek-enek kadar gulane. Oh, Wiki, gula pasir opo jowo? Anu kuwi gula aren sajake. <laughs> Kowe rumahmu kaya es pasir opo jowo? Oh, lah wong jene wong-wong takon ora ngerti ki ra takon diwangsuli to, Kang. Ora nesu, ora ngnesu. Nah, iki nek pengin <laughs> kena diabetes, mm -hmm. iki pola makan jadi dijogo. Oh. Bisa. Kowe telung dina iki makme sego sayur. Ya. Yeah. Rong dina kue makme mm -hmm. kentang kentang siji apa loro sekilo ora oh, kentange kue lho ya umumane taune kowe iki digo kowe ijen kuwi cukup telung glintir oh, dadi iso digo esok awan sore oh, setelah magrib tidak boleh makan oh. jaga kesehatan ya asik nah, yo terus minum air putih yang banyak eh. biar segar wong air putih kok sing banyak ki banyak dhewe Itu rumah sakwa banyak dikup minum. Maksudnya, banyu putih se-ngokeh. Oh, se-ngokeh. Nah, oh, oh, banyu putih se-ngokeh okay, kueh menjaga kesehatan mm. dan menjaga kulit kuwi ora dadi kering. Dan ini glowing. Oh, orang keriput. Orang oh, keriput. Loh, oh. kakin toh kueh yang sedih nongko entah ngebe banyu putih rong puluh liter. Hmm. Ini kok gampang pulih meneh Apa Apaan sing pulih penuaane 20 liter iki apa war nggo apa piye kowe iki ya kowe iki senengane ya lah jeblong to nekekerke wong ya nekekerke wong kuwi iki aran ngono lho wong kowe ngono ki ya sae tong-etong lho ya sing jenenge tong-etong ya kabeh wong paham no oh iya tong kira-kira ngetong siji ngati 10.000 lho iso oke ta ya aku tak takon iki siji bener loro Lah iso no, Kang? No. He. Uh. Telu. Eh. Mm. <laughs> Sik <C> to. Kuwi <laughs> wer tarike cak opo no, piye? Sarene iso etong-etong ditakoni iki piro. Siji, ya ampun. Pira? loro. Iki? Telu. Nggih. Ketela. Ora-ora. Ana wong kon ketong kok terus ngene iki Lah, Lata lah. Orang, korretu, Lata. Lata lah. La karek kowe nututi no ngono kuwi kok ya nututi pe ya cadhak kuwi. Mm. Loro, telu. Hala. Lang apa? Lang nombok ngenek ke, pun yu isa. tekan pira-pira isa. Ke jali kwe? Ke pira. Ji. Lo. Lo. Ji. Pat. He. He, enam. He? Enam toh, kok isa enam ini Ya, isa wae. Salah nah. Ji pira. Ji. Ji. Lo. Ji. Pat. Kok isa? Lah isa lang ini tambah si ji kiki. 6. Oh. Enek pange. Lah no. Ra kodho 6 sapa? Aku no 7. Beres karo sapa? Oyate ning oh. <laughs> isor. Wongsaku kowe moh kalah kowe iki. Yo lek nah, ngitung kok ngene. So. Lah yo jenenge wong eteng-eteng e, ngono iso wae. Aku ki opo-opo e. yo iso ngopo. Kok iso. Yo. Yeah. Kowe tak Apa? Eh, kowe oh. jali. Omahmu ngendi? Nah, kono oh, no. no. Pang, jenengmu? Tamiah. Anakmu pira? Nem. Sing barep? wis gede SMA. Sing nomor loro? SMP. Nere? Apa? Lah, iya tak? Sudarungan kowe. ora krungu Wane uwa ngomong genah iso. Si. Nah, kok iso. Piyek tak kwe si? Gaya aku tak tegok tak? Iya. Balik coba. Iya. Umahmu gede? Nyi pang. Jenengmu? Tamiah. 4 SMA nomor 2 SMP. Nah lain eh? iya tak. Ora krungu kok adekno ngetes jari ngene. Lha alah padha wae rumangsane ngono-ngono kowe mangsane mangsane kowe ya wong tengah. Alah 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 wong kungu kowe sudo rungon kok. Lha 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 lha. alah kungu kowe iki wong apa-apa ya? Cobanen. Selen. Ayo. Babi. Babi. Nah. Wedhus. Wedhus. Lah ngono ki siji babi siji wedhus. Maksudnya piye to? Nah, lah kupingmu kuwi lho. Babi. Kene wedhus blas siji si, kuping babi siji kupeng wedhus ngono kok Ong, wingi blasteran kok. No. Oh, mulane wong iki. Ki yo aneh kene kok babi kene wedhus. Lah witanen wong kuwi ya dhewe ya selen kok dadi. Ora, ora apa? Oh. Gedeng apa ngono lho. Gedeng sing penak. sing iso nggugah swasana. Mm. kan ya karo lha nyawang ngarepan kae iki kan ya. Dina Minggu lali janjine. Oh, koyo anggar ngantek lali janjine ya tontonan wae. Oh, ngajak ning tawang mangu. besok iya nah. budal no. Oke no, Minggu-minggu hmm. minggu. Hiling no. Pokoke healing no. Eh. Oh. Je. Oh, oh je, Pak. disawer. Agar pelope berwarna, nungki wes genah rayakin lagi. Apa? Kalau koyonnya kau gedroi teh di sini. Lagi le uninnya piye tak kang? Oh, lah tak tapok, kok. Lah mau nak tanam? Lah kau kena kiri kau. Lah, opo aku oh, ngono. Wo aja bule ya ora iso Jebule gaglek petrek. Ngopo, Kak? Ngopo? Ngapa to? Lah kok wong mrene bareng sapa? Lah aku ki jiko urupe ngarep kuwi lho yen ora enak ra ya ra isa diwoco ta Lah kok dadak mau bu, kok tanggal 15 bulan 10 tahun 2022 diberitahukan bahwa lakone Jotosura sedah merah Oh alah wow. lakone Minggu, Minggu Sedah merah jatuh suruh. Oh, sedah merah jatuh suruh. Oh, oh. oh Ayo mas, dati. Eh! Yo, yo. selambal si yang tak telpon mau

ก็จีลิมัน Yandan mlipit tak wer malah kowe ra teko kaya ora itu sujana He neng kono ki saja apa? Wae kui... mesti senengane kencan karo wanita liya. Sapa? Lho kowe no, wong genah aku genah yo ning Tawangmangu yo ning Tawangmangu. Ah kok malah wis kene dandan ora teko Aku kuwi niat tenanan yo. Aku kuwi betheke iki apa? Aku ki gur pengin nduduhke kowe. Sing jaman Dek Ben kae lho sing awake dhewe nyanyi lagu Cina kae lo. Lagu Cina lagu apa? Ala sing Yenli kae lho. Kok yen lali piye ta? Yen Kok yen Alah, lali opo? Alah mosok lali lho. Opo tho aku ora ngeti Mas Bogah aku lali tenan. Hoo oh. oh, oh, tenan, jan nesu-nesu. Wadelmu. <laughs> <laughs> Wadale apa? Walah kyadine Pa Ijo. Walah no. kyadine Pa Ijo piye wong ya tenan. nesu-nesu. Hoo oh, oh, tenan. Oke. kemetri bapake Pa Ijo kowe wong Ijo Gambang suling ku mandrang swarane Loh, ngapa? Sampan mau kondo, jari harap ngansani aku. Uh -huh. Loh, bareng aku maco isekono kok malam bawa tinggal. Dewa ini rumah samu ke biye. Cewatas aku, cewatas. Ini kocok ini. Kok kocok ini rumah? Lah kok gongkong ini kok maco lih lah? Itu muswek. Sampan ini biye karepe? Kau mau nak janji kareku toh. Hmm. Ngancani. Ngancani. Lah wes toh? Lah ngancani aku maco isekono dewe. Malakwe jingklak-jingklak nek nek. Ulo dari itu. Aku hmm. jadi orang Anca nih. Wang mergosi dipacul kia po. Nek gini kok iso. Hey, hey. Eh. Nek gojo. Oh, oh tenang. Wang tuwara kena digugur. Ayo sampe lu yunggur kuno karuk ini loh. Kok iso eh. Nge ngejejak. Karap kuki yang Anca Wong iki ora sopan belas. Piye to? Liwat iki piramboro ki langkung pun num sewu kok malah Enek wong jagongan nang arepe kok malah diliwati jenenge bogang mbok colok pret. Nah. Ya. Ye. Kok piye Lah piye? Jon nesu-nesu. Ah, tenang. Ah, aku ki anggere omong karo kowe sine mung mbok entai thok gah pie, yo, pie. <laughs> <laughs> orang, orang aku jane. Piye yo piye. Ora ora mbok takoni. Eh? Iki wira jine. Wira. O nek dhek e paham no. Oh, hmm, apa iya? Napa sampean iso tenan dibedheki bogang lho. Dhek e Coba oh, cari. Iki begar apa gegem? Eh. Gegem. Ah begar. He. Eh. Ngono ya ya ora iso lho. Tak ngeneng nene. Megar nene-nene. Di begar pola bega. Gegem, begas. Nah. Baglas loro sing cocok telu. Mos sing cocok telu. Aduh, karo kae lho. Wah. Menungso nek ra pati genep ya kaya Wah, iki mesti arep ketoke iki. Ayo. Wah, iki wis sih. Ora gedhe. Heh. Aku ki susah. Lah sebabne napa sak dino nah. aku ini kudu nyambut gawe ngopeni Mbakyu Maryam. Heeh. Hmm. Kamangka iki wis rong taun punjul. Lho. Oh. Aja meneh kirim dhuwit, kabar wae Kang Wahyu kok ora ono. Lho. saiki ki sarwa instan. Heeh. Lho yen kira-kira ora iso Insta ni kira-kira ki kirim kabar. Oh. kirim paket JNT lak ya tekan to. Kok paket JNT JNT iki apa? Paket tercepat si ki lho. Paket tercepat si ki, <laughs> ning ning nong nong ning. Eh. <laughs> ah, sik takgung biasane ra <laughs> Aku ki mung mikir keslametane Kang Wahyu. Oh, lho yen bab masalah mikir, hmm. aku ki ya melu mikir. Wis ta melang. aja sumelang. Sing penting enek Lek, enek Yu. Lah ya seneng-seneng. Aku ki sedulur. Oh. Aku ki sedulur nom kae sedulurku tuwa. Ya nek ora enek apa nek nganti ana apa-apa kamangka iki wis 2 taun lho. kok ya kabar. Lah terus karepmu arep kepiye? Lah nek umpama aku goleki, terus neng ndi papane coba. Waduh nah. la, la, ya repot. Lah engko melu lah penonton e perang ngetutke. Ing. Waduh lho. Sengges ana. Ora. Atethi Aja lho. Aja engko nek mbok tithik ya malah ramrongos. merongos kok ya. Ora konangan dukun dadi mata tok kowe Apik lho Topeng moto tok ruweneh lho iki. Ya ngene aku mung jaluk sampan, karo lek Tami. Nggih, melu ndonga Kang Wahyu kuwi ora ono opo Bali. Ya karo keluarga. Ya, njaluk ngono ta, tetep paringan slamet, sehat, iso mulih ning desa kene. Jenenge wong ya dheweke iki ninggal terwinge belinge mbiyen milinge bapakne ra kaya mil kae si wis karo si Wah, yo. tak pikir kuwi barang lho, Le. Lah hmm. terus saiki yes. awakmu arep, yo iki aku arep nutukke gawean, kowe ngancani ra? Ya wis ana tanggetenine ning kono. Wong, wong tanggung jawab Aku ora mbok gendrong, Kang. <laughs> Gedok kowe, aku dhewe we mlaku kok. Aja kepaku lho.